Bar nyanyi. Lu wis dadi. Iki genten, guys, wis mungkur. Ki mau wis sadar awake. Nek golek duwe ketepengan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, sing nggo mangan tok le. Iya. Tiba toko nang ngene Mbak Martalet Merata. Wis, kuwi mana tok? Ya bener gula piro? Tak delok. Wih. Piro ki sama kaboten aku. Kayak guys. Sak kilonan nih, Mak. Dibatek langsung ayo iki, Mang. Nah. Iya, Mak. Kokor gerang buka ya wapun. Mas aku ditukokno gelang ae. Tuku gelang oleh lah yang oyene. Wong nek tuku 10. Iki 5 kilonan. Ya apa ya? Iki berapa ning Jawa iki? 15. Padha medun pemirsa. Ora medun, gula kebuan. Oh, kebuan. Nek ning toko 16 jan. Pacek. Dite ya apik-apik. Yo. Ki nganu, guys, kenapa kok gak tuku ning gone Mbak Lipah ndek ingi kae iki wong aku wis pesen beberapa hari yang lalu. Lali nek Mbak Lipah ki mau yo nganu apa bandar. Mbak Lipah bar bandar gulane akeh. Badene lali yo wis tuku. Aku wis pesen suwi lho, Mak. Wis pesen wis di anu pemerintah. Apa tak cancel kok ya ora penak wong wis nyago iya ya wis ya, guys. Nang gone kuwi lho. Sing didodoli ngaji ta yo gak penak pemirsa. Mas Parju lho, guys, sing tempat ngajine Kakak. Amin. Ya apa tak nggo buah neh, guys, ning nggone rewange Mas Wawan koncone mergawe. Mas Deni. Iki apa iki? Kuwi mie. Iki berapa pres iki? Sak pres 155. Si sukun yaitu 76. 76. Sukun ya duwe. Piro nang kono? 155. Apa kan nang kuwi ya? Iki mang yo konggone wong ewoh. Bareng ya? Iku berasnya sing siji dipangan dhewe. Iya lah kok. Wong buah ku yang nganggo. Tak randuk kok biak-biak ayo awake dhewe ra oman. Buah seneng ki yo buah akeh ki yo seneng ae. Iki bareng kene yo. Iya. Cek bareng kene. 8,5. Anyar kok, heeh. Lho ning ngene iki lho jarang lho wong buah ngene iki. Gak enek pisan. Gak enek. Jarang iki buah ngono kuwi. Wis ngene wis apik ya, Mak ya. Wis apik lah. Totokno pisan, Mak, aku wis awake. Buah berturut-turut. Buah ada apa? Kae lho rinjing, iya. Gulane gak sasok ben ngono ae. Nah ya, ya. Jajal kena apa ora? Kalau listrikku bacok. Apa tak isi bar iki? Ngemeno. Kae nggone Mbak Lipah lagi urung tak dono anu kerupuk-kerupuk jajan-jajan. Oh anu tak terne utune. Iya. Kentrek, Mak. Kae gula. Iki ki enek wong marah-marah akeh, guys. Iki dulure make misanane ki ya digawe sok tanggal 11. Sok tanggal 12. 12 ya, Mak. Kan minggu. Sopo neh bar iki? Ketok yo wis, yang arep ribe. Terus ulan ngarep sapa? Ganden tanggal berapa? Tanggal 7. Kacek. Tanggal 5. Iya. Bar kuwi wis mandek. Bar mandek terus ulan ngarep. Terus bulan 11 ngene Mbak Linda sing malah Mbak Indah kuwi. Iki kan nyicip dulure makne pemirsa orang tuane almarhum. Lah kene buah kuwi. Ewan endi? Ewan ning Jambi. Oh ning Jambi. Kan dibiyokno kono. Terus Wiwi Buke Handoko, ya ewa jejere ngarep mburi. Pokoke ngarep mburi. Buke Aji lho, guys. Kuwi dibuhe pira ki, Dek? Dek kaya beras 5 gula 5 dek kaya rokok barang. Rokoke apa? Pokoke gandum dek kaya. Kono lho, Mak. Ning kono nyuting kenayo. Rinjingem gawa. Ana peso ya, Dek ya. Gak usah tinganu langsung tumpuk ngono wis. Gak kena. Gak apa-apa. Kenek. Nah ya. Pluk. Ngene ae. Ya, wis beres. Jek suwe nek
dipangan wood. Ngene. Heeh. Karene ya. Kan detail lho. Detail sing kuwi. Iki detail ya. Ya, ditata. Iki mang sak kilonan guys wis nah ya. Kok bingung aku. Kok nguri silete. Topeng. Kok kene kena sinar matahari. Ngene ya. Heeh. Iki sak kilo mulus iki ya, Mak. Mulus iki sak kilo tenan nggih. Heeh. Ning ngene iki. Muga-muga. Lagi bolong, Mak. Iya, ora. Maksudnya kayak kene kenapa? Dan kok tiga. Wis to. Lah engko sing telu apa tak weno dulure, guys. Ini ya dindum-dum pemesan iki tuku mesisan ki mang. Iya. Nek tuku mesisan. Ngene ya. Heeh. Ya wis karek kowe. Tak ndem-ndem guys iki. Wis ngesaki. Nek ngesaki wong kene. 5 bulane pira ki mang? Itu karo ini telu pemesan ngene iki. Jas rambayani kalau jek mikir dino nguri. Wah, kayak iki ya senenge pemesan nek. Dadi ki yo nguri-nguri yo. Jare make kon nganu mulai saiki ndang ngijir sak ben dilengkas ndang ape ewah, Nduk. Ngene ya. Wis mulai ndang ngijir sak ben mbok unduh-unduh dhewe. Gak iya, Mak? Iya kan nek kan karo Mbak Mora kan icir. Unduh-unduh dhewe. Yo pek tanggane sapa ae ora murah tok. Nah. Tetep tak ngene tak usahno guys, mbah piye caraku yo. Ngono. Modal. Yo nek wong kene iki ora kabeh rinjing guys, enek sing ember. Ngono. Muga-muga nek duwe rezeki yo bos sing koyo ngene iki. Lek kene langsung yo wis tampuk terno. Nek kene aman lho, Nduk. Aman sentosa. Kuwi rokoke dadi lebokno kono pisan ada kresek gak penak. Kresek endi? Ki ora mendarat aku kon jagung, guys. Wis penak, oke. Soalnya yo rondo adoh kono lho kulon. Wis kaya duluri iki. Cuma Iya lah kaya batu ya. Iya jenenge karo wonge. kok gak niti dhuwur kok malah mbok kaya ngisor. Lah, luk. Ngene iki wis nek pira ki, Mang? Entek. Teko aku ora nyumbang. Piro ya? Biasane nek mati dhuwit iki tak anu, tak imbohi. Pira Ndek, Mang? 400 kabeh. Karo kuwi. Heeh. Ngene wis beres ya, Mak ya. Ora bingung-bingung, guys. Ya bingung ya ora. Iki rinjinge tak jenengi sumine dene. Ya, heeh. Iki dilongkas yo apa ndang kanggo nanti ada ya endi kono, Mak? Iki kok nek pangan semut. Iki sak kilo tenan iki nek Bu Wiwi iki. Lho, Mbak, lho, iki tak timbangi neh. Tenan nek sing timbangan sekilo ki soalnya bakul kecil ki jarang lho tukune iki bos besar ini. Ngene. Iki ki jane wis nggone wong, Mbak. Lah berhubung sampean wis adik ngenane aku ki lali nek sampean pesen. Lah aku njumbo lah terus tak ngono tak longi sing wong PKU pesen selawe tak jipuk 10 nggo sampean. Ya wis. Anu Bu Wiwi. Heeh. Wong iki emang apa ngecewakno aku ya piye? Aku wis kadung. Jenenge wong ki nek Lah wis 5 dino iki saurunge lipah kae info kae acara kae. cara kowe dibatalno yo lipah. Heeh. Anggitku nek gak usah gak popo kono kok cek anu ya wis kok gak penak aku, Mak. Yo, piye? Tak endi iki? Delikno Kayak lemari ya. kayak ning kamarem kono gak enek semut. Iya, Pak. Wis dadi guys. Budal neh iki. Sapa neh nang diredikno. Iki sok ben nek aku pas ewas sunate anakku balik kabeh iki kudune. Guyon guys ki. Ini kabeh ki yo ikhlas yo. Ini carane wong desa ki nganggone rinjing. Nek nggono nganggo apa, guys? Nek ning nggonku iki nganggone rinjing. Mak Dik biyen kok diade rinjing sing ngongkon sapa, Mak?
Kok ora desak kae nayo digotong ngono. Nek wong bosan. Ya pikirane dhewe lho, Nduk. Apa kerdus-kerdus ngono gak enek ya, Mak ya? Gak enek. Wong biyen kerdus iki malah gak enek lho. Ya rinjing ngene iki lho. Lho. Iki nek wong Jawa Timur guys, blok Lamongan iki sak-sakan buwe. Ya. Lah bloke Mas Pendi ke? Ya, Mak. Lah dulure bojoku. Ya dulure go sak-sakan nang kene wong Lamongan mah nek wong ora dulure ya biasa. Nek tanggone cedhak ya kaya kene niku lho, tangga cedhak anggone rinjing nek wong kene. Nek wong kono didesak. Lah pas boning Mas Pendi kae malah beras iki ana sing setengah kintal. Lah yo ngene, Mak. Lah dulure yo mampu, jan nek gak mampu yo saithik. Aku ki rohku ki dulure Ayah Amel. Lah dek urut ewah ki jek suwe kok wis dibuohi. Dadak carane ngono ternyata. Yo buah ki ana sing 10 yo jenenge dulur ki kabeh yo jenenge wong ya ana sing ora nek duwe yo ana sing 10, yo ana sing 20, yo ana sing 15, dulure Pendi kan yo kelumpuk. Dulure bojone iki. Lah nek sing mak nek sing sak kintal iki piye terusan? Sampe nek balikne ya sak kintal neh. Duh, mati kok. Lah nek buah ngono ki yo keberatan ambek sing dibuah nek wayah bali. Lah tapi pemirsa yo ngomong, Mbak, buah ki nek sing 20 kilo nek sing piro carane wisan. Nek carane wong kene iki kabeh dulur ngewe sak mono pemirsa. Oh, gak. Tak kira harus semono. Iya nek sing kalau 10 ku nek wong tani desa niki pemirsa wis akeh wis akeh lah. Ya paling akeh 10 kilo, beras 10 kilo ngono kuwi wis walah alhamdulillah. Wis jos ya, Mak ya. Iso ngawe beras 10. Apa jenenge gula 10, anak rokok niku lho wis kondang pokoke ning desa ngene iki. Wis jos kronyos. Mane lho. Kadang dulurku ora kabeh ngewe ngono kok. Ya sing beda, arek beras 5, gula 5. Oh, guys. Wis mulai acakne. Bismillah. Iki sok ben sapa mikir ngene sapa? Mas Goplem. Gak ya wayahe sunat ya, Mak. Iya. Jadi ngeten nak lulusan. Oh, cek suwe berarti. Tak kira Desember iki pisan. Kan prainan sekolah, gak. Tapi jarine anu kok. Oh, gak ewah lho. Gak ewah. Nek kok cah kan. Lah gak ewah gak rono kowe, Mbak. Ya rono. Ya ya, Mbak. Mesti ora dimriyano. Gak. Ning kono, Mak, gak ning kene. Ning kono. Jane ning kene ya, Mak, pas prainan sekolah ini lho. Ya sungkan lho karo tangga-tangga. Meskipun ora ewah ya ora penak. Ora penak, guys. Yo ning antara sampe Jojo kuwi wis Jojo semben kene. Kalau desa kapuan kono. Wong kene iki nek kumpulan urung patek wong jedet iki yo nganu kok guys Mas. Yo bingung Mas. Yo Mak yo. Iya. Ngono. Iki kuwape wong sak merah dikek sak rinjing ngono cara mono yo. Bongko. Aku sok ben nek anakku sunat untuk sak rong sak omah. Nek kabeh lho guys tak ndo sak rinjing. Sing dikongkon jagung dadi rinjing ngono ya. Jos ya, Mak. Jos. Dadi rinjing kabeh. Sultan. Den buah rinjing dene. Wong kene iki yo rinjing asine yo buah do ember, guys. Ya karena iki yo dulur yo tangga cedhak. Loro apa telu? Gula telu mau ember nduk dene rinjing yo ngoblong lah kok. Ngoblong. Guys. Ngono iki ndek biyen jaman dhisik direwang utang-utang beras gula utang. Wong kene iki tenan pengen awor wong. Pengen awor wong ngajeni awak, yo Mak. Pengen awor wong sing pertama, sing kedua ngajeni rai, ngajeni awak. Iki kirane sing dibuhi sapa ki pantese piye iki dipikir, guys, ora angger buah ngono gak. Oh ya iki ning gone dulur, iki ning gone tangga, iki sing sapa ki mesti aku ki penempatan diri ki wis dipikir Mak ya nek wong desa ya. Iki ning gone sapa ngono ki wis dipikir ngono. Iki ning gone sapa. Tapi ya balik neh, kadang ki nek wong kene ki kono ndek biyen buaya apa ya dibalik napa ngono. Enek ya sing ngono ki ya enek. Ya, Mak. Iya. Terus ngene ya enek. Aku kae diemplungi wong kae wis loro iki do beli do eling-eling ngono. Kadang ngene lho guys maksudnya cara mono ya. Nganu aku dibuhi Isma apa mono pamane dibuhi ping pindho. Ya, cara mah 2 kilo, lak 4 kilo. Lah kono lagi ewah ping pisan.
Aku wis dibuih ping pindho, tak balekno 4 kilo ngono. Merasa dibuhi Dikadokan ping pindho bisa. Yang desa bareng ngono. Dipikir guys ngono kuwi. Meskipun dhewe-dhewe acarane tapi nek kene wis kadokan ping pindho yo kono nek ewah ping pisan balekno dobel nek wong kene. Yo stand. Terus mangane untuk soal mangan-mangan ki wong kene iki sederhana sekali guys. Yo nek soto-soto tok, kadang nek prasmanan ki yo mau milih asem-asem mbek soto. Kuwi pun jarang wong kene iki jek piring terbang. Piring. Biasane kalau malah jangan lodeh, Tahu kuwi nek wong kene cek minim budget lah cara mono ibarat iki. Paling ki nek prasmanan khusus prasmanan pas temu nganten itu pun jarang. Paling kok siapa mak? Berarti siapa? Halo guys, terang. Siapa Mbak Linda? Pras keri-keri gone Mbak Lipah tak ter. Cek, nek gone lek ngaten iki nek tamu Iya, ndak mungkin tetep jane. Siapa Mak Jah? Jangan dong. Gak Mak Jah. Mak Jah Ibu Yuni. Nite lah dek bengi jare nek wong pindahan. Pindahan iku wong apa lali, guys? Dewean nih. Mbone jebone gak ora mesti ngarepi. Iso kok motor dhewe wong. Oh. Jos kronos. Ya wis guys yo, ki mau nganu. Apa jenenge nganu praskeri keri. Tuwekan kok tuwekan. Wong nom kaya aku ya sangune prasker kok. Praskeran temok. Mundene sing ndekek. Nang ndi kan goleki dhewe yo ndak roh mang tok men cara aku yo bingung. Ora golekane. Kok meter mergo yo. Mas go, Mbak. Apa? Halo gore cucu. Iya. Timbang ora kepangan. Minggu apa kerupuk ki tiwas melempem kabeh. Wis adus. Adus sak penak, Kung. Kok mulai pres. Putunem nek apa melak lho, Kung? Dapin. Wis ah. Lho tak kene pemasak sing awake mau lho. Deni dikai Balipah. Iki petake jojo bener terno. Kok timbang ora kepangan mubazir, guys. Apa, Mak? Oh, kucur. Jenang ya, Pak. Lah kalau jek sak tas ngeri. Jajan iki lho, guys, jek sak tas ijo ya lho tak kendari. Kayaknya masalah wengi. Wong panganan kok. Ya, Mak. Wis digo apa? Wong saiki yo jarang rene. Aku nek dhuwit ku lho, guys, gumun sik. Ya iki yo gumun, guys, maksudnya terima kemlemprak ya, Mak. Terima kemlemprak. Engko delongkas ya oleh kanggone. Oleh iki. Takon ngebeki sak rinjing iki pokoke mulai. Beki ra aku ngono. Wong apa mbeli wedhus ya, Mak ya? Heeh. Akeh kok. Kono kok kono ki keluarga santri, guys. Maksudnya ki syariat Islam ki ya, Mak ya. Pinter wong iki. Bojone kon salat terus kok. Mergo ora mbayani ora ndek. Salat, guys, pokoke. Jumatan ki Jumatan budal. Lah kuwi engko lali repok pateni potel. Pateni. Cetek wis ben pinter. Lah, jabut kok nek kena bau nem potel. Kae kok kene ra ndek karangan ya, Mak. Ora dicas. Masane rusak suwi kae ya, Mak ya. Suwi berapa? Ngene, wis tambah kejaminan seumur hidup. Apa tak seneni untunge urung budal. Jarine jaminan seumur hidup kok mati. Kok karo nganguk lumbu, Kong? Maksudnya wis terubus purung? Apa ngene? Lah ya kuwi. Bingung petugas. Wis iki kek nguri, Mak. Aku ki manganku ki yo iki, guys, tak kandari. Kandari awakku ki jelimprek iki. Kuwi iki ambek sing tak buono ambek Mbak Lipah ki padha, cuma beda bungkus. Wong kuwi ngonsumsi dhewe, bakul berase bos beras ki mang. Dadi ini bungkus kuwi iso digawe-gawe iso kuwi iso. Iki gitu beras iki. Gak duwi. Iki sing perlu guys. Iya.
Ya wis pemirsa ya, Mbak Deni pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Semawi. Sadangan rezeki melancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asine buah ngene iki rugi. Buah ngene iki nek didol ning kene bakul lak mati. Kalau dan duit 500 gak mati ya, Mak. Piye cara menawa? Cara kula ning ngene. Bukan ya padha karo saya. Maksudnya piye? Cara mana ya? Jarine tapi nek wong Jawa jarine nek kene kan wis bar bandar kaya lipah ngono iki didol ning gone bakul kemang 13,5 Mak. Gak 15.000. Iya. Iya. Kancaku ku lho, Naira. Ngono, Mbak. Mau ngepung ku lho nek kulak ning gone bandar e cara ngono. Tapi iki kowe nek tuku nang ngene Tapi ya. engko nek tuku ning gone bandar e cara lipah ki mah ya wis regane wis padha. Kowe sing gore plastik menyar-menyar belanya apa ngono kuwi. Ha, ki mau diganti, guys. Ki mau yo Sam yo ganti. gantine yo bingung neh golek plastik rantai plastik moncrot malah pentak. Lah kok badene bakule ndi? Lah ngono lho guys yo. Wis iki dadi sing ndang kok gak tuku ning gone anu lah sing kae pas tuku ning gone sapa? Ning gone pasar kok gak tuku ning gone Mbak Sripah kacek 1.000 2.000. Waduh guys. Iki sing iki yo mang rantai karangan wis lipah bandar kok yo malah aku pesen ning gone wong Jawa yo ora ngene Mbak Deni iki. Kakean pikiran. Aku iki kakean pikiran terus aku ngene. Hei guys, ondo lipah. Kowe lak dilok sampe bandar ya yo. Kok aku malah ki mang pesen anu buwi sebuwi yo ngene lah kok gak tuku ning gone ngono walah buah ki yo supe buah lah mboten napa ngono terusan. Aku yo ngono aku yo terang-terangan kan enak sing cedak. Di pendarati cedak. Ngono. Lah ning dine lah Mbak kok jek ketek yo wis bar lah ngono maksudnya yo kruweh wong tanggane. Gak yo wis bar genti kulon aku ngono. Wis guys yo. Oke.